Iki arek wis teko. Ini to. Oh niku ditenteni mulai wingi gak teku-teku kan. Apa gue? Mandi ae kok. Enggak lecek boleh. Beri pun telepon. Mi. Iki Tak. amine wis tak kek. Gawakno tak gawekno. Mie spesial iki legend iki to. Istimewa to. Oke? Iya. Marine apa? Dicoba sih kuwi. Lecek pun nongguan haram ya. Tak Sumpah sampar roman to. juga boleh. Sumpah to. Sekon diae kon mulai mau. Kok nggawa sepeda unyil kaya ngono kan. Tean Ah. kosak. Satu enggak bisa tekeringar. Kowe tempat de remah. Astagfirullah. Kalau beri Nasroyo ben sebeli. Istimewa to. Ayo dipangan sih wis. Mine iki yo. Rene ya. Beli di mer ya. Boh, legend dong.